iki wong dodol sepi, kita rame. Ya disyukuri ae wis jenenge dodol ya apa maneh. Nek sepi ojo susah. Nek rame ojo terlalu bungah. Ya disyukuri ae. Butuh kopi. Dek, kowe dodolan lho. Pak, kan ae dodol piye? Iya, kon sing tuku ning aku ngengel lele tuku. Aneh-aneh ngono caramu tuku. Malah dadi kowe sing dodolan tak saiki lele. Jenenge dunia berputar. Lho. Ayo. Ya tahu Mbak, aku saiki ngedol bar. Nah, den ngrasakno dodolan ya. Ya wis aku ben ngrasakno tuku ya. Terus ana fotokopi nduk kene le. Aku tak fotokopi le. Ono. Iki fotokopi le sak buku iki. Ya wis iki fotokopi iki sak buku le. Oh. Suwi ora? Biru. Oh, dilo. Ya wis fotokopi iki. Iki tak anteni lho ya, aja suwi-suwi. Oh nggih Mbak. Oh nggih Mbak, pun dia pepen nyambut. Ya terus fotokopi. Oh, nggo HP. Semari le. Niki Mbak sampun. Nanti. Nanti fotokopi nih. Lho le, lah kok fotokopi? Iki fotone kopi iki apa sih ceritamu? Kan ono fotokopi, kok dadi kopi sing mbok kekno ku ya apa sih? Lah nggih Mbak. Fotokopi. Lah niku enten tulisane. Niku artinya Mbak. Foto kopine difoto. Ya ampun keplek, kon gak dodol, gak tuku ya pantes dadi bocah keplek. Lele. Lah terus ngene iki apa? Aku iki dodol kok ngono sing ngatur. Lah wong jenenge fotokopi kaya ngene iki ya apa? Jenenge fotokopi iki fotokopi le dibalik-balik ngene. Aku entuk hasil. Lah ngene iki hasil apa? Aku melok keplek. Lah HP tak kene kono. Lah apa iki mau? Kan ya mau cetak iku lho nek logone. Ya wis tak waca. Makane konter-konter koplak. Iku kan gambare. Lho, foto ambek kopi. Jenenge fotokopi. Iya kopior berarti kon wis le kopior ngono kok dodolan kopior. Kesel aku ngene iki. Enggak tahu, enggak tahu. Mak gak Seneng. aku gak gelem. Enggak tahu. Mak seneng.